Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Niki wontenipun jamaah ingkang tanglet, sesungguhnya niki pun kula sampaiaken tentang anak lamdaur hamil di luar nikah. Tapi enten sing penasaran mongko nika jamaah enten sing tanglet. Dos pundi tiyang sing gadhahi suami istri pun enten hukume secara agama lan secara hukume negara, tapi perselingkuhan niku terjadi. Mongko menika ditangletaken hukume dos pundi yugane ngoten niki menawi. Alhamdulillahirabbil alamin. Senajan enten pernikahan ingkang diridani dateng Allah melalui agama, melalui hukum negara, tapi sewaktu enten perselingkuhan niku maka terjadilah mempunyai hubungan gelap nggih menika yugane. Lah niku dos pundi hukume yuga niku wau krana angsalih tiyang kalih. Mongko menika tondo-tondo putrah-putri ingkang dilahirkan oleh wong tua sing nggih selingkuh niku wau. Tondo-tondoe mulai alit wonten kenyelenean sing boten masuk akal. Seneng meso meniku tasih alit niku. Dalek pun ageng tondo-tondoe pun niku sering goroi koncoe, sering ngibuli kancane. Niku omongane nggih niku wau. Kalau dibahasakan bahasa Madura carpak, lek basae pun basa Jawa biasa niki gorotok, bahasa Indonesia pembohong. Moko oleh angsal niku nggih ngoten menika angsale zina, perselingkuhan yang disembunyikan. Maka panjenengan menika nggih jenengan tingali kiambek atos-atos sampai nggadahi mantu, nggadahi nggih ngoten menika. Atos-atos niku enten jiwaipun jiwa iblis, jiwa setan merga angsar perselingkuhan menika. Nggih sagete menika dibuktekaken kalian tes DNA. Sakbenere lare niki yugane sinten ngoten. Tapi kathahipun terjadi perilaku sehari-hari nggih meneng-menengan mawon walaupun nggih dugi dereke sing semerap, dugi tanggae sing semerap, lek enten perselingkuhan sing terjadi menika. Tapi nggih urusanipun kiambek-kiambek dateng Allah. Mongko menika panjenengan niki sampean tingali sakbenerane putrah-putri pun panjenengan lek nggadahi kenalan, nggadahi kanca pun sampai nggadahi kanca sing kados ngoten menika. Senajan ketinggalane nggih enten bapak ibuke, tapi nggih niku wau ingkang kula critakaken tondo-tondoe tiyang larih sing mboten jujur menika nggih niku angsale mboten bener menika. Moko panjenengan lek nggadahi istri pun sampean angsali nyambut damel ten pabrik. Tapi lek sakniki nggih kula mboten ngertos krana sakniki ten pabrik niku wilayah kamar mandi pun enten CCTV. Lek singen mboten wonten sehingga perselingkuhan ten pabrik niku lumrah. Nggih niku lek ten kamar mandi ditututi ten kancane. Menawi sing estri, menawi sing jaler nggih niku kula saksi sing tasik nggih kula ngerti niki. Alhamdulillahirabbil alamin. Ternyata kula dijadikan saksi berapa tahun yang lalu dipercaya ten daleme pabrik nggih. Umume mandore pengawase pun lari-lari kerja mriku. Kenyataan kata sing mriku sing ngoten menika sampai sakniki kula ditakdiraken Allah
beda malih saged nyampeaken hak kebenarane Allah. Ternyata Allah mempunyai rahasia lain dugi kula. Dan kula niki tanpa belajar sing yok napa, tanpa mondok sing yok napa, alhamdulillahirabbil alamin kula saged nyampeaken nerangaken sesungguhnya orang yang sudah berkeluarga walaupun sudah memenuhi syarat hukum secara agama, walaupun memenuhi syarat keluarga secara hukum negara, tapi kalau ada perselingkuhannya melahirkan seorang anak baik perempuan baik laki-laki, dari sisi itu bisa dilihat tanpa tes DNA. Dia suka bohong, tidak jujur dalam bentuk apapun. Iku krono di jiwanya ada sifat-sifat laknatullah yang disyariatkan oleh Allah. Mongko menika panjenengan menawi kepingin gadah mantu nika nggih sampean tingali sak benere niku wau disyariatkan oleh Allah nggih keturunan tiang-tiang ingkang sae, bobot bibit lan napa nggih sing jelasipun panjenengan tingali sebelum terjadi, sebelum nggih bubrah seumur jagung keluargaipun putra putri pun panjenengan. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.